Nova ya? Nggih, sami sehat Mbak Nova. Alhamdulillah. Mugi sehat selalu ya, Mbak. Mau tindak mriki jam pinten, Mbak? Jam Tanggal 5. Jam kaya wingi? iya gue. Mangdan bengi mau munggah ya, Mbak? Nggih. Mana sih kesibukan ya? Anu ngempiri ajeng jeneng ya. Oh, ngampiri Dita? Ujarku Dita diampiri nang kareng Singgamba. Boleh lho ora? Nanti wis ora wani. Orang nih domain nang sampean, Bu. Kudu kan domain nang wirasuarane. Wirasuarane wingi terus nyembelih babon, Mbak. Babone sing alot disembelih. Iki diserica-rica. Udah ngapa ora wingi? Ora disimpe. Ora. Nesuk undang. Niki Mbak Nova, Nggih. kaki balan wonten duku Jlandri Tengah. Sampeyan melu nang kene ping pindho ya? Nggih. Minum nang kene 2023. Sing ngendang kuwi sing gendar, Pak. Mas Ramdan sarjana seni. Waduh. Benderane apik ya. Apa? Umpamane ngesuk nopang bojo kira-kira penayangan apa pegawai negeri, apa dalang, apa tukang las, apa pengusaha, nah, kriterianya apa? Men para sutrisna kuwi mau bisa apa ya jenenge ya? Pirsa. Ya sing penting sing ora senyum kanan ini karo itu. Oh. Mangkane sing ora tau senyum nang ngene karo wadonan kuwi mung nyontok. Apa iya? Jere Nah, ini kan ngadepen depok. ala mau yang godani Septi. Wus. Weh. Satu itu pengantin anyar lho. Oh, wis ngerti pengantin anyar sing digodani bae. Kenapa iya? Apa iya lah? Oh iya. Bahasane ngecek. Yang ngechat kamu ngejok. Wah, gara ngechat Septi kamu cemburu ya. Ini kan nopo padahal. Niki salam-salam, Bang. Ana inggih sampra pengemare. Dan anu gampang amnesia. Amnesia siapa? Amnesia. Amnesia siapa? Orang bisa ngapal nanggung kakek. Oh, ini ngerti nih Malaysia. Oh, goblok. Goblok kok wong tuwa kok ta? Oh, kira-kira sawaran dilegdak, Pak. Goblok wong tuwa. Tekok sih. Yang ngasih sawarane ditung ning ngenteni. Tenang adil. Tenang adil ya lho, Mbak. Pak Sariman ya kamu. Ngerti Pak Sariman? Pak Sariman. Sing paling Karanganyar, Mbak. Titik sing sarungan itu lho. Ini cara aku Pak Sariman. Pak Sutrisno sekarang Siti Adia. Pak Ratno Bawor Mania sekarang Banjarnegara ya kamu. Senengane lagune Randa Sinden. Orang sampean. Ya duwe. Ada yang mana ya? Guru mesti jen, Pak. Ini yang baru ngomong Randa aku baru teringat. Doyan ya, Kak? Pak Yono ya kamu. Karanganyar. Terus Pak Kamilin, sekarang Kalimpo, Pak Kardi, Mas Mudi, Pak Saripun, BKWK. Otong ya hadir. Otong arep single karo Nono. Bae diwaca ta. Tulisannya kami ya. Ada apakah tulisan itu? Baca kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking Soma. Gede. Somawangi. Somawangi. Salam sehat Sekar Buana. Iya. Kula nyuwun lagu Randa Sinden. Kangge komunitas Bawor Mania. Ya. Kalian Pak Ratno, jangan lupa pasar mode apa sih? Oh, Oh, pantun. Dan pantun macam dulu. Cakep. urung gitu.
pantune? Yo, Bingung lah. bingung lah. Angin dibaca. Jangan lupa pasar Cakep. Merjen Wetan Somawangi. Ya, terus? Nanda sinden pancen langen. Iya. Nanda sinden nang lanang iki ya kan togo. Lho iya mulane penayangan kuwi wis bisa sih dene sing selalu ana randane. Kudu ya. Iya, randanya kena, perawannya kena. Randanya ngono, ora yang ngono. Terus dah, Jadi kegiatan panuran saking Mas Arifin. Mas Arifin dari mana Randa kamu? sinden dari sini. Dari sini saja, Mas Arifin. Mas Arifin duluku. Utuh. Oh, jelasin mau duluku. Oh, dia tak anggap dulur lah. Apa mandi enggak? Mbah Satiran. Satira. Terus Apa Mbak Satira? Dewan Kelinci Ucul. Oh, laras peluk pakete barang. Lanjut. Lanjut mana? Mas Ferry Kingwan. Ferry penggemar Mbak Septi. Warna kuning ya? Ya, terus? Pak Kirman Dewan Roro Jember. Oh, Pak Kaung. Iya. Kalian Mas Aris Pariamas Dewan Sabar. Oh, gulung kabel. Oh, gulung kabel suwi ya sabar. Sabar. Terus? Ajen tambahan iki saking Mas Agus Dewan Gelo. Oh, Mas Agus, juragan degan ya? Iya. Kelinci ucul riyen nggih. Kasih apa? Kasih apa? Kelinci ucul larase peluk patete barang kawit mangke bablase gelo dari Mas Agus.